الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل أتاوي إكي إكو فصل سيجي. Wa min dzalikalan iku setengah saking mengkono-mengkono alfaz al-makruhat, biro-biro lafadz kang dimakruhake. Ma utawi lafadz nukila kang dinukil, kang dipindah apa ma an ba'dil mutaqaddimin saking setengahe biro-biro ulama kang disik. Annahu sak temne kelakuan iku yukrohu dimakruake upayaku layan to ngucap sopoman ngucap surat al-baqarati ing surat baqara. Maksudnya sebagian ulama mutaqaddimin niku ngarani ngomong surat baqara niku makruh. Kok surat sapi. Bakor anak sapi. Surat Ad-Dukhani. Wonten pawune lah. Wonten. Surat Al-Baqarah di ing surat Baqarah terusane. Wonten pawune. Wa surat Ad-Dukhani lan surat Dukhan. Ad-Dukhan itu maknanya keluk. Ngetes keluk lah. Apa? Uap. Beluk. Ad-Dukhan. Mungkin maknanya keluk. Wal angkabut ilan angkabut. Benggunggu. Apa? Laba-laba. Benggunggu. Nggih, benggunggu tadi. Warumi lan surat rum. Wal ahzabi lan ahzab. Ahzab ini golongan partai. Wasibah dhalika lan sepadani mengkono-kono suratul baqara. Qalu ngucap sopo ba'dul mutaqaddimin. Wa innama yuqalu mesti ini dikatakan opo as-suratu allati yuzkaru fiha al-baqarah. Ngoten lho sing bidul badul mutaqaddimin. Surat Baqarah ngono ta iki makruh. As-suratu surah yuk ayin wa in lama yuqalu mesti ini dikatakan apa as-suratu surat allati kang yuzkaru kang disebut kang ditutur fi ing dalam surat apa al-Baqarah tu Baqarah. Wasuratulan surah allati kang yudzkaru kang disebut via in dalam allati surat apa an-nisa'u sapa an-nisa'u biro-biro wong wadon. Wasibhu dzalika lan sepadane mengkono-mengkono as-surah allati yudzkaru fiha al-baqarah. Nah, surat Ankabut ya surat yang di dalamnya disebut Al-Ankabut. Qultu ngucap sapa ingsun. Ingsun Imam Nawawi. Wa hadza utawi iki manukila. Manukila. Iku khata'un salah, luput. Mukhalifun kang nulayani lisunnati marang hadis. Faqad sabata mongko teman-teman tetep fil ahadisi dalam biro-biro hadis. Apa istimalu dhalika gunaake mengkono-mengkono suratul baqarah wa suratul bukhan wa suratul angkabut
digunakake fima ing dalem panggonan perkara layuhso kang ora diitung kang ora bisa diitung apa ma fima ing dalem panggonan layuhso kang ora bisa diitung apa ma minal mawadi sangka pira-pira panggonan lha ngene hadis iku ya tetep ngene hadis nggunakake lafaz suratul baqarah panggonan nggone panggonan sing ora kena diitung saking akehe kakolihi koyok dawe kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al ayatani min akhiri surati al-baqarah man qara'aha fi lailatin kafatahu nah niki lha ngoten man utawi al ayatani utawi ayat loro min akhiri surati al-baqarah sangka akhiri surat baqarah lho ngene. Jadi kanjeng Nabi kiambak nyebut ya surat baqarah. Ya mboten kok surat sapi ngono. Memang surat sing jerone ngono disebut Baqarah, disebut lafadz Al-Baqarah. Al-ayatani utawi ayat loro. Akhiri suratil Baqarah, sangka surat sangka akhiri surat Baqarah. Man iku utawi sapane wong iku qara'aha, qara'ahuma maca sapa man huma ing ayatani bilailatin ing dalem bengi. Kafatahu mongko nyukupi opo ayatani hu ing man. Wa hadzal hadis utawi iki hadis wis sahihaini ku tetep ing dalem kitab sahih loro. Wa asbahu utawi pira-pira kang nyirupani hadzal hadis iku kasiratun akeh latan hasiru ora terbatas ora dadi karing kesopo asbahu tidak terbatas apa asbahu aslun utawi iki ku fasal siji wa min zalikalan iku setengah saking alfat al-makruhat ma utawi lafat ja'a kang teko apa ma an mutarrifin sangka mutarrif mutarrif niki tabi'i rahimahu muga-muga paring rahmat ing mutarrif sapa Allah Gusti Allah. Mulane rahimahu mboten radhiyallahu anhu. Rahimahullah. Anahu satemene mutarrif iku kariha sengit. Sapa mutarrif ayyakula ing yen to ngucap sapa mutarrif. Ngucape ngeten. Innallaha ta'ala yaqulu fi kitabihi. Ngoten niku mboten seneng mutarif niku. Innallaha satemene Gusti Allah taala halimul war Allah taala iku yaqulu bakal ngendika sapa Allah lho yaqulu. Mboten senenge niku teng mriki. Yaqulu, kata-kata yaqulu. Yaqulu niku fi'il napa? Mudhari. Il mudhari niku tatrapane sesuai ini ngoten nggih. Digunakan untuk zaman hal atau zaman istiqbal saiki utawa arep ngoten lho ini ngoten innallaha ta'ala satemene Allah ta'ala iku yaqulu bakal lho bakal berarti kan dereng padahal sampun ngoten lho la mutarrif niku mboten seneng ngendikaken kata-kata innallaha ta'ala yaqulu fi kitabihi. Ini benar senang. Jadi innallaha satunni Allah ta'ala iku yaqulu ngendika sapa Allah. Bakal berarti utawa saiki ngendikae saiki padahal nggih. Al-Qur'an pun zaman azali biya. Di kitabi ing dalam kitabe Allah. Qala dawu sapa mutarrif wa innama yuqalu pastine dikatakan apa innallaha ta'ala qala mboten mboten napa yaqulu tapi qala innallaha satunya Allah ta'ala halimul war Allah iku qala wis ngendika ya siji nggih ka'annahu kaya-kaya satemene mutarrif iku kariha sengit sapa mutarrif
Zalika ing mengkono-mengkono. Napa namine innallaha ta'ala yakul likaunihi krono anane innallaha ta'ala yakul ana iku lafdzon iku lafat mudhari an kang mudhore. Wa muqtadahu utawi tatrapane lafdzon mudhari'an utawi sesuaiane penyesuaiane lafdzon mudhari'an iku alhalu tuduh zaman hal keadaan ya sakniki awil istiqbalu utawa arep teko. Nah nek mahdi lak mboten, mahdi niku menunjukkan arti yang sudah napa lewat. Mboten nggih. Jadi qoma zaidin, qoma zaidun kali yaqumu zaidun ya beda. Wa qaulullahi ta'ala utawi dawe Allah ta'ala halimulur Allah wa ya qauluhullah iku kalamuhu kalami Allah. Lah dawuhne Allah niku ya kalami Allah. Wa huwa utai kalamuhu iku qadimun iku qadim. Qadim kok yakulu wus bakal ngoten ya. Kok bakal. Kultu ngucap sapa ingsun, ingsun Imam Nawawi. Laisa ora ono. Wa hadza utawi iki likauni lafdzan mudhari'an. Iku laisa ora ono apa zalik ora ono iku bimakbulin iku den trimo. Qala fi tibyan hadzal ladzi angkarahu mutarrif khilafa ma jaa bil Qur'an was sunnah. Menurut Imam An-Nawawi lengkapnya kitab At-Tibyan fi hamalatil Qur'an. Hadzal ladzi angkarahu mutarrif khilafa ma jaa bihil Qur'an. Jadi pendapat yang diingkari mutarrif rupane ngucapno innallaha ta'ala yaqul itu tidak sama, berbeda dengan apa yang ada di dalam Al-Qur'an dan hadis. Mantap. Wa naqalathu as-sahabah wa man ba'dahum. Nah, wa naqalathu as-sahabah wa man ba'dahum dan tidak sama atau berbeda dengan yang dinukil oleh sahabat dan orang-orang sebelum sahabat. Wa ma istadalla bi min anna al-mudhari ila akhirih yujabu anhu. Nah, jadi dalil sesuatu yang diambil dalil dari apa namanya sangka anane fu'il mudhari niku jawabe ngeten. Anna hadza aslu wad'ihi wa haqiqatuhu. Dados innallaha ta'ala yakul iku memang asal diletakkannya seperti itu. Wa haqiqatuhu dan hakikatnya seperti itu. Wa qad yuradu bi al-istimrar. Tapi ngoten niku sing dimaksudno niku istimrar, terus menerus. Mboten kedah al-hal utawa napa istiqbal mboten. Contone kados ngeten. Nahwu fulanun yukri ad-dawifa. Lha ora ngoten. Fulanun utawi fulan iku yukri. Terus menerus nyuguh sapa fulan ad-dhaifa ing tamu. Adan. Ai mustamirun ala dzalik. Nggih. Wa minhu ma nahnu fihi. Dan di antaranya apa yang kita ucapkan, adan. Idz qaluhu ta'ala kalamul qadim alladzi la yuhaddu bi zamanin wa la yuhaddu bi harfin wa la sautin. Jadi wa minhu ma nahnu fihi, ya. Di antaranya apa yang kita ucapkan di dalam innallaha ta'ala yaqul niku ngeten. Mergo dawuh Allah dhewe al-qadim niku nggih. Mboten dibatasi dengan zaman, mboten dibatasi dengan huruf, mboten dibatasi dengan suara. Kalame Allah kan
bila sautin wala harfin wala sautin wala inhisorin. Ngoten nggih. Dan ini umpamane uwes sak durunge ini kan berarti dibatasi zaman ngoten nggih. Nggih, sakti maklum nggih. Ya wis ora usah dibatasi zaman. Memang letak asal dari lafadznya itu memang seperti itu. Yakulu ngoten nggih. Nah, yakulu. Dan hakikatnya seperti, tapi yang dimaksudkan itu adalah terus menerus. Ngoten. Atus contoh ulanun yukri ad-daifa. Ngoten nggih. Jadi kita ini kan berpendapat bahwa ngoten lho nggih. Dawe Allah, kalami Allah Al-Qadim. Ini kan bila sautin wala harfin wala inhisorin. Artinya tidak dibatasi dengan suara, tidak dibatasi dengan huruf, tidak dibatasi dengan zaman. Lalu umpamanya terus kok yakulu itu dimaknani zaman. Nah, berarti kan dawe Allah dibatasi dengan zaman. Wis ora ngono. Lah terus piye jawabe? Ya wis asal letaknya lafadz itu seperti itu dan hakikatnya seperti itu. Tapi yang dimaksudkan adalah istimrar. Nggih. Terus nggih. Nek cara maknane ngene, innallaha satunna Allah Gusti Allah taala iku yaqulu terus-menerus ngendika sapa Allah. Ngoten. Waqad sabata lan teman-teman tetap fil ahadisi ing dalam biro-biro hadis sahih hati kang sahih. Memang terangan dhuwur nika nggih. Lafaz-lafaz sing ngeten iki kadang dipersoalkan. Napa meneh zaman sakniki. Jadi diolah, ngoten nggih. Lan di dalile. Ngoten lho, akhire wis di dalile. Di dalile. Lah kata tolong ngene nang dhuwur-dhuwur wingi napa sing sing biasane wong niku di mempersoalkan kata-kata sing ngatas ngoten niku. Wa qad sabata lan teman-teman tetep fil ahadisi. Kadang ya kok surat bakor ya surat sapi lah an. Gak aja diucapno ngono mau surat kok surat sapi. Lah iki kan jenenge dhewe ngendika ngoten. Waqad sabata fil ahadisi as-sahihati apa istimalu dzalika gunake mengkono-mengkono innallaha ta'ala yaqul min jihatin sangga pira-pira arah kasiratin kang akeh waqad nabahtu lan teman-teman ngelingna sapa ingsun ala dzalika ing atase mengkono-mengkono innallaha ta'ala yaqulu fi kitab fi syarhi muslimin fi syarhi sahihi muslimin ing dalam syarah sahih muslim wa fi kitab adabil qurra. Nah, ini dalam kitab Adabil Qurra yaitu At-Tibyan tipis kitab ini. Qala dindika sapa Allah taala Gusti Allah taala. Wallahu yaqulul haq lu yaqulu. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku yaqulu ngendika sapa Allah terus menerus. Al haqqo ing perkara kang bener wa fi sahihi muslimin. An Abi Dzarrin qala dawu sapa Abi Dzarrin. Qala ngendika sapa Nabi kaya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Panjenengan Nabi ngendika, yaqulullahu azza wa jalla. Yaqulu. Memang asal letaknya lafaz dan hakikatnya seperti itu, ngoten. Ora usah dipertentangkan lah, ngoten. Yaqulu terus menerus ngendika. Lah nek ngoten nek dimana istimrar. Subhanallah Gusti Allah Azza Halimul Ya Subhanallah wa Jalalan Mau Agung Allah titik kali manja abil hasanati falau asyru amsaliha manutawi sapane wong uja ateko sapa man bil hasanati kelawan gawa kebagusan siji hasanah niku kebagusan siji nggih wala umangka iku duwe man asyru amsaliha utawi 10 pira-pira padane hasanah. Wa bi sahihil Bukhari lan ing dalam kitab Sahih Bukhari fi tafsiri lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhib lan tanalu ora merkole al birra ing kebagusan lan tanalu ora merkole sapa sira kabeh al birra ing kebagusan
hatta tunfiqu sehingga nafakoake sapa sira kabeh. Qala dawuh sapa Abu Thalhah, Abu Thalhah. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, innallaha ta'ala yaqul. Yaqul ngoten. Innallaha ta'ala satemene Gusti Allah Ta'ala iku yaqulu ngendika sapa Allah. Lantana lul birra hatta tumfiqu. Lantana lu ora memperoleh sapa sira kabeh al birra ing kebagusan. Hatta tumfiqu sehingga aweh nafaka sapa sira kabeh. Pun. Kitab Jami'id Da'awat pun pindah, pindah pembahasan. Utawi kiku kitab nerangno kumpulane pira-pira donga. Iklam ngertiyo sapa sira anna ghorodona sak temene tujuan ingsun sejo ingsun bihadzal kitabi kelawan iki kitab iku zikru da'awatin iku nutur pira-pira donga muhimmatin kang penting. Jadi Mbah Nawawi, Imam Nawawi, tujuanku nak nggone kitab iki yaiku nutur pira-pira donga sing penting. Yo kabeh iki penting nggih, tapi wonten kan prioritas. Mustahabbatin kang disunatake fi jami'il auqat, ing dalem kabehane pira-pira waktu. Ghairi mukhtasatin kang ora ditentokake biwaktin kelawan waktu. Tidak ditentukan, tidak dibatasi dengan waktu. Au halin utawa keadaan mahsusin kang khusus. Lawak lam lan ngerti sapa sira anna hadzal baba saktemene iki bab iku wasiun jembar jiddan kelawan nemen. Wah bab iki dawa amba nemen, luas sekali. La yumkinu ora mungkin apa istiqsa'uhu ngepol-ngepolake hadzal bab. Istiqsa iku memaksimalkan. Notok-notokno ya gak iso, gak mungkin. Saking ombone ngono lho nggih. Saking jembare. Memaksimalkan sampai maksimal, semaksimal maksimal sampai notok. Nggih, mboten mungkin. Walal ihatotulan ora ngeliputi, ora mungkin ngeliputi secara menyeluruh, mboten 10% mah mboten. Walal ihatotulan ora mungkin ngeliputi bimik syarihi kelawan 1/10 hadzal bab. Untuk meliputi napa 10% saja tidak mungkin. Lu saking jembare. Walakin nilan tetapi ningsun iku usyiru isyara sapa ingsun ila ahammil muhimmi marang luweh penting-pentinge perkara kang penting min uyunihi saking pira-pira sumberane hadzal bab. Cuma ya aku isyarah marang sing donga sing paling penting nah. Sangka sumbre, sangka pokoke. Wa awwalu dzalika, fa awwalu dzalika mengko utahi kawitane mengkono-mengkono ad-da'awat. Kenging ahammul muhim niku kenging. Fa awwalu dzalika mengko utahi kawitane mengkono-mengkono ahammul muhim iku ad-da'awatu iku pira-pira donga. Al-madhkura tukang wis disebut fil Qur'ani ing dalem Al-Qur'an. Napa niku diantarane? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wonten mari. Rabbana la tu'akhidzna in nasina aw akhtana. Al-ayat. Nah niku dapat donga niku donga penting niku. Ya Allah, Gusti pun panjenengan tatrapi kula innasina lamun
kulo lali au akhtona utawa kulo salah. Pun jenengan siksa Gusti tak terapi ning. Robbana la tu'akhidna, ya Allah Gusti pun jenengan siksa kula nalikane awak kula niku lali nglakoni maksiat utawa nalikane kula niki salah nglakoni maksiat. Wonten malih, Robbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah. Wonten malih, Robbana ma khalaqta hadza batila subhana fakina azabannar. Wonten malih, Robbana Robbana waghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumil zalimin wa najjina bi rahmatika minal qaumil kafirin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana srif 'anna 'adzaba jahannam inna 'adzaba jahannam. Terusane napa niku? Manwale, Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wonten malih, Rabbi auzi'ni an ashkura nikmataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an 'amala solihan tardhahu wa adkhilni bi rahmatika fi 'ibadika sholihin. Rabbi auzi'ni an ashkura nikmataka allati an'amta. Saterusé niku. Kathah nggih. Panjenengan napa pirsani tengene Al-Qur'an niku donga-donga niku ana Rabbi Rabbi anzilni munzalam mubaraka wa anta khairul munzilin. Rabbi habli minas solihin. Iku nggih donga sedaya nggih. Nggih donga Al-Qur'an. Terus kawitane donga sing paling penting nggih donga sing disebut Al-Qur'an. Fil Qur'ani indal mal Qur'an allati akhbaro kang paring khabar sapa Allah Gusti Allah Subhanahu wa taala biha kelawan allati ad'awat anin anbiya'i sanggo pira-pira nabi. Lah mamane ndonga tapi mboten niat Qur'an lho nggih. Jenenge iqtibas, ngoten niku ngene ilmu balago. Balago batik napa? Ngene ilmu balago ya iqtibas ngoten. Atus ngeten. Tiang dungo niku pun nanti kula terangno nggih. Nek damel lafadz mufrad niku hukume makro. Selagine ana sing ngamini niku hukume napa? Ngap makro. Atas Allahumma hdini ni mboten nah. Mboten napa? Mboten nah. Cuman ya Allah Gusti panjenengan paring hidayah dateng kula. Mboten dateng napa? Kita tapi dateng kula. Padahal wonten sing ngamini. Lah ngoten niku jenenge napa? Jenenge napa? Napa? Ego, ngoten nggih. Donga kanggo awake dhewe nggih ta nggih? Kanggo awake dhewe. Dadi Allahumma hdini fi man hadait wa afini. Damel napa? Damel lomir mufrad padahal wonten sing ngamini. Ngoten niku makro. Lah terus dos pundi? Ya ndamel lomir jamak. Bahkan kula nate maos niku ngene iki mriki mboten lepat niku. Ya ana wong ndonga kok nganggo napa? Lomir mufrad ora usah diamini. Ngoten. Gak usah diamini. Ngoten. Mboten usah diamini. Lah kang bawae dhewe lah enak lah. Nah. Kadang nek wonten nak wonten ya. Niku lho. Ngene aku ro basani muki misal robij'alni muki mas robij'alni ni ngoten. Kata-kata iku ni. Nah, Al-Qur'an nggih, surah Al-Qur'an ngoten. Al-Qur'an ki Al-Qur'an. Ini Al-Qur'an mboten kena dirubah. Mboten kena dirubah Al-Qur'an. Nek ning ngene, donga niku nggih. Ning ngene. Mboten kena dirubah. Nah. Nah, cuma ngeten.
Donga nek umpamine ngoten niku, mboten niat Quran mboten. Tapi ngoten iki iktibas. Ngoten. Kula contohna mawon. Tengene Al-Qur'an niku Rabbi anzilni munzalam mubaraka wa anta khairul Rabbi. Kata-kata ini ku Rabbi anzilni. Ya Allah Gusti anzilni. Ya Allah Gusti kula, pangeran kula anzilni manggonaken jenengan ing kula. Munzalam mubarokan ing panggonan kang dibarokai. Lha ngoten nggih. Ya Allah Gusti pangeran kula panjenengan panggono kula ing dalem panggonan kang dibarokai wa anta khairul munzili. Lah ngoten nggih. Lah terus wamane kok di rupakno lomirna terus pundi kenging mawon. Rabbana anzilna munzalam mubaraka wa anta khairul munzilin. Tapi niku dudu napa? Quran. Awas niku pun sampai anu. Niku dudu Quran. Mboten niku jenenge iktibas. Donga niru. Niru Al-Qur'an, mboten Al-Qur'an, mboten. Nggih, kedah dipahami, nggih, kedah dipahami. Lah umpamane kok ana wong ndonga ngono, Rabbana anzilna kok ditegur lho. Al-Qur'ane Rabbi anzil, oh gak ngerti berarti wong iku. Wis ngoten mawon. Ngerti saged dimaklumi. Gak ngerti ngoten mawon. Nggih. Lah ngoten niku nek napa ilmu balaghah. Balaghah. Oh kados mawane ngoten ngeten. Ngene tabarakallazi biyadil mulku wa 'ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wonten sing damel tiyang mukadimah ngeten. Subhana man ta'azzaza bil qudrati wal baqa' wa qaharul ibada bil mauti wal fana liyabluwana ayyuna ahsanu liyabluwana boten liyab luakum liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Endine kita dicoba ngoten nggih. Liyabluwana nyoba sapa Allah nak ing kita mboten liyabluwakum. Uji sapa Allah nak ing kita mboten liyabluwakum uji sapa Allah kum ing sira kabeh. Tapi niat kula niku mboten mboten apa? Quran mboten. Mboten lho mboten Quran. Lan sing nalika niku kula ucapno kula niku sadar. Mboten terus kok napa? Lali utawa napa mboten. Saged dimaklumi nggih. Nggih. Aku niku iktibas istilahnya ngoten nggih. Iktibas ngene ilmu balaghah jenenge iktibas. Kathah ngoten niku. Wah, kathah pun kathah sanget ngoten. Malah nih ngeten nggih kados donga-donga sing wurud saka Kanjeng Nabi niku sing kathah niku dhamire mufrad. Mboten jamak. Sing wurud saka Kanjeng Nabi niku. Lah mangke ditingali nggih kados maca donga kok bareng-bareng kali wonten setunggal sing maca donga nggih beda. Ados nggih musabiat. Musabiat sak badan Jumat tapi niki nggih. Musabiat jabalnya Jumat ini lah Fatihah bing dan itu Mawidatan bing itu surat ikhlas itu Mawidatan itu terus dungone bing papat apa ini Allahumma ya ghani ya hamid ya mudhi'u ya mu'id ya rahimu ya wadud agnini ucap lain agnini bi halalika wa haramika Agnini bihalalika an haramika. Ya, nggih. Agnini kata-kata ini apa? Agnini. Tapi niku diwaca bareng-bareng. Berarti kan dewe-dewe. Sakti malum nggih. Tapi menawi kok imame iku sing donga. Lho, makmume sing amini ya aja agnini, tapi nggih. Agnina. Lah ngoten ta.
ahlina. Pamane mari maca Quran bareng-bareng maca Allahummarhamni bil Quran. Niku bareng berarti ndonga dhewe-dhewe. Tak ngono lah. Lah dene kok umpamine kok ana salah sine sing ndonga ya, ana sing ngamini ya aja Allah maghfirli, Allahummarhamni tapi Allahummarham. Nah, lha lak ngoten ta nggih. Salat subuh kunut ijenan ya. Allahummahdini. Lak ngoten. Nek dadi imam ya Allahummahdina. Lho ngoten lho. Niku dhamir mufrad kali dhamir jamak. Ngoten nggih. Ah, pun nggih. Ah, dados amane wonten tiyang donga Quran. Terus kok mboten padha Quran? Niku mboten Quran berarti. Ngoten. Mboten Quran. Ini iktibas. Nah, pun ya, atas betul apa nopo betul angsal betul apa nopo. Allah tikang akbaro kang awe kabar sapa Allah Gusti Allah Subhanahu Halim wa Suci Allah wa Ta'ala mula Allah biya kelawan alati anil anbiya'i sangka piro-piro nabi sholawatullahi utawi tambahi rahmat takdimi Allah wassalamu lan salami Allah iku alaihi mukum ku ingatasi ambiya wa anil akhyari lan saking piro-piro wong pilihan lho Gusti Allah paring napa namine habar dateng para nabi wong-wong pilihan atas Luqman Hakim barang niku. Waya utawi allati iku kasiratun iku akeh ma'rufatun kang wis dimaklumi. Wa min dzalikalan iku setengah saking ahammul muhim. Ahammul muhim. Ma utawi hadis soha kang sohe apa ma an Rasulillah saking Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ana usah temen kanjeng Nabi ku fa'alahu agawe sapa kanjeng Nabi ing ma. Ma soha au allamahu utawa mulang sapa kanjeng Nabi hu ing ma soha mulang ghairahu ing liyane kanjeng Nabi. Wa hadzal qismu utawi iki panduman. Lha nah, supamane ndonga gawe dhewe mboten apa-apa, ndonga gawe dhewe ngono. Cuma ndonga niku sing penting ya niku pertama diambil saka Al-Qur'an, kedua saka hadis, lho ngoten lho nggih. Gawe dhewe mboten apa-apa. Wa hadzal qismu utawi iki panduman iku kasirun iku akeh jidan kelawan temen. Taqaddama kang wis dhisik apa jumalun pira-pira jumlah minhu saking hadzal qismi fil abwabi ing dalem pira-pira bab as-sabiqati kang wis dhisik. Wa ana utawi ingsun iku azkuru nutur sapa ingsun minhu saking napa namine minhu saking hadzal qismi guna ing dalam kitab kini kitab nutur jumalan ing piro-piro jumlah sohihatan kang sohi tak tudemu kang dikumpulake opo jumalan tudemu kang dikumpulake opo jumalan ila adiyatil Qur'ani marang piro-piro dungo Al-Qur'an wa malan dungo sabako kang wisdise opo ma. Wa billahi lan iku kelawan Allah at-taufiqu utawi pertolongan. Rawain nang riwayatake sapa ingsun bil asanidi kelawan pira-pira sanad as-sahihati kang sahih fi sunan Abi Dawud wa Tirmizi wa Nasa'i wa Ibnu Majah. Ani Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma anin nabiyyi saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa kanjeng Nabi at-du'a'u utawi donga wa ya addu'a iku al ibadatu iku ibadah. Lho donga niku ibadah. Donga niku ibadah. Ai ibad ai du'aul abdi rabbahu huwa al ibadah ai ibadatul khalqi. Dadi dongane hamba nang gone pangerane iku merupakan ibadahe makhluk. Nggih, iku merupakan ibadahe makhluk. Dados du'aul abdi rabbahu huwa al ibadatu ai ibadatul khalqi. Doanya seorang hamba terhadap Allah, terhadap
apa namanya Tuhannya, yaitu ibadatul khalqi, ibadahe makhluk. Qala ngdika sapa Tirmizi hadisun hasanun sahih. Lah Gusti Allah niku seneng dijaluki niku. Nggih, seneng dijaluki. Seneng dijaluki. Jenengan seneng dijaluki putune ngoten. Seneng nggih? Oh, seneng. Jenengan pun enggak ada putu. Sing ada kata putu niku. Aku ngoten kan arep-arep tekan kadang arep-arep putune njaluk. Ya ngoten nggih. Seneng lah dijaluki putu. Terus ngoten kula dhewe enggak ada putu. Tapi mbae niku nate ngendika ngoten. Ngomong ngoten. Ning putune ning ngoten. Eh rene. Ayo nambah kene. Njaluk apa? Mbae ku seneng dijaluki. Ngoten. Mbae ku seneng nek dijaluki. Jadi Gusti Allah niku seneng e pol dijaluki ini. Terus napa nggih? Ampun gadah rumangsa nek sedaya niku mboten mungkin. Mboten dados perkara sing mboten mungkin. Ampun gadah pikiran ngoten. Kedah duwe pikiran, istilahnya napa? Husnudzon. Nek kabeh niku serba napa? Mungkin. Mergo Gusti Allah niku napa? Sugih. Ngoten lho nggih. Gusti Allah niku sugih. Hei jenengan ngagungan kekarpan apa ngoten nggih. Nggih sing kenceng mawon. Ya dituruti. Mergo Gusti Allah niku sugih. Nah, kadang sing garai ora dituruti lak kate ana suudzone lho. Kate ge ana nyonoe kadang. Nah, Gusti Allah niku ngendikaken in ana inda dzanni abdi bi. Aku miturut penyonoe kawula ingsun kelawan aku. Lah nyono mawon sing Gusti Allah. Wah, mesti kok dikeki. Lho ngoten, mesti kok dituruti, ngoten dituruti. Nah, cuma bentuk keyakinan ngoten niku mboten apa. Mboten gampang. Angel, ngoten lho nggih. Aku lha lho nggih, syaraté ndonga bareng kan kudu al-jazmu, mantep. Lho sing ngoten. Oh, mantep. Artine cara mriki optimis. Optimisnya tidak hanya separuh-separuh. Yes. Mesti disembadani. Terus Gusti Allah ku seneng nek dijaluk ini ku seneng. Nggih, saya itu seneng. Dadi Gusti Allah niku dijaluk ku seneng. Menandakan bahwa niku tiang niku DP-DP itu menangkan niku si Allah nalikannya butuh. Nah, bukan nalikannya butuh tuh, nalikannya jembar niku. Dungon niku nalikannya jembar niku. Bukan nalikannya kepepet, dungon niku. Bukan nalikannya kepepet dungon. Warawain alain riwayat akisomu fi sunani Abi Daud bi isnadin jayidin an Aisyah radhiyallahu anha qala Daud sapa Siti Aisyah kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yastahibbu iku seneng sapa kanjeng Nabi aljawami'a ing pira-pira kalimah kang ngumpulake pira-pira faedah karena ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yastahibbu seneng sapa kanjeng Nabi aljawami'a ing pira-pira kalimah kang ngumpulake pira-pira faedah utawa kene dimaneni ten pira-pira kalimah kang ngumpulake makna kang akeh ngoten nggih kene napa sih jawamik niku jawamik niku maqalla lafdhuhu jiddan nggih lafate ku sithik temen wis wa kasurat ma'anihi katsiratan tahayyaru arbabul balaghah ngoten dadi lafat itu tuwiti maknane kok akeh sampai wong ahli balaghah niku bingung ngerteni niku nggih nah niku jenenge al jawami minad doa nah lah kaya napa nggih kaya contone
lafat sing bisa ngumpulno bejo waras. Yo. Wis pokoke sing bisa napa mencakup hasile kebagusan bangsa agama, kebagusan bangsa duniawi. Contone Rabbana atina fid dunya hasanah. Jare wong Jawa sak dungan apa? Lho, sak bujagat. Wis sak jagat niki disapun tak bersih. Dados sing bisa ngasilno kebagusan dunya akhirat pun. Dunyane yo kanut. Nggih. Agamane kanut, akhirate yo kanut, sembarane kanut pun. Robana atine Allah Gusti, kula panjenengan paringi di dunia hasanah dunia kebagusan. Lho, napa? Ya wis pokoke kebagusan dunia napa mawon kaya sing apik ngoten. Ngoten lho. Ono macam-macam, macam-macam. Apa namine? Oh, manani fi dunia hasanah niku wonten almar'ah sholihah niku, wong wadon sing sholihah niku di dunia hasanah. Wonten sing wis macam-macam lah. Awake dhewe tinggal ngene. Wa fil akhirati hasanah, akhirat bagus niku napa? Al jannah swarga wa qina adzaban. Nah niku nggih. Wa min wa man dzaba ila ta'yini kullin min tainil hasanataini faqad qasara lafdhu ala ba'di ifradihi min ghairi dalilin. Annal murad bil hasanati bi hasanati dunya kullu ma fihi mala'atun lin nafsi. Lho ngoten. Dadi sing dimaksud hasanah di dunia, tiap-tiap perkara sing bagusi marang awak, bagusi marang awak. Mimmatuh matu akibatu sing akhire niku dipuji, pungkasane niku dipuji. Akibate niku apik. Nah niku fi dunya hasanah. Wa bi hasanatil akhirah kullu ma yaliku bidai, apa saja yang sesuai dengan orang yang meminta. Napa niku wis swarga, ya widodari, ya wis macam-macam kenikmatan swarga. Nah iku napa? Wa fil akhirati hasanat. Artine jawamek lafate niku sithik, maknane niku awake. Ngoten lho. Sampai ahli balaghah niku bingung maknane. Wa yata'ulan ninggal sapa kae nabi ma ing donga siwa dalika kang sakliyane mengkono-mengkono al jawami'i. Kados ngeten lho. Kados njaluke niku secara juz'iyah. Contone kan kados mriki, bitolabi umurin juz'iyatin karzukni zaujatan hasanatan. Lho ngoten. Ya Allah Gusti njenengan paringi rezeki kula bojo sing ayu. Lho ayu tok. Yo le yo. Ayo dong, buah laki api bora. Lah ngoten nggih. Nggih. Fa inna aula minhu urzukni arrohata fid dunya. Ngoten nggih. Sing luwih utama sajane mboten ngoten. Ya Allah Gusti njenengan paringi kula rezeki arrohata fid dunya ing kepenak ing dalem dunya, kepenak ing dalem dunya, kepenak ing dunya niku umum termasuk azauja al hasanah wa ghairuha. Lango tenan. Pokoke sing bisa bagusno marang awak. Lango ten. Nggih. Allahumma rzuqni rohatan fid dunya. Ngoten. Allahumma rzuqni rohata fid dunya. Allah Gusti njenengan paringi rizki kula arrohata ing kepenak fid dunya ing dalem dunya mboten. Allahumma rzuqni zaujatan hasanatan mboten ngoten, tapi Allahumma rzuqni arrohata fid dunya. La arrohata niku ta'ummu azzaujatal hasanah wa ghairuha, yo termasuk zaujah hasanah yo yo liyane berarti ngoten lho nggih sakti malu nggih. Terus nek donga niku mpun secara menggunakan kalimat sing secara juz'iyah hanya berupa juz-juz bagian-bagian toh, tapi nek iso yo sing umum ngoten nggih. Donga niku wonten donga. Rawaina fi kitab Tirmidzi wa Ibnu Majah Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anin nabiyyi
Qala laisa syai'un akrama 'ala Allah Ta'ala minat du'a. Laisa ora ono apa syai'un sesuatu akrama kang luweh mulya 'ala Allah Ta'ala ing dalem ngarsane Allah Ta'ala. Ala niku bimana indah. Lah ngarsa niku mboten napa namine mboten panggonan. Dato India, India tul makan mboten, tapi India tu syaraf mboten dados India sing bangsa mulya dados napa nggih? Napa namine derajat ngoten nggih, India derajat. Dadi laisa ora ono apa syai'un suci-suci akrama kang luweh mulya. Allah Ta'ala ing dalem ngarsane Allah. Apa sih? Ngarsa niku mboten teng sanding mboten. Nek sanding berarti Allah kan manggon. Nggih, mboten. Dados India, India ti syaraf. Dadi India lo sanding tapi ngarsa derajat. Derajat nek ngarsane Allah. Lho ngoten nggih. Di hadapan Allah, derajat di hadapan Allah. Lah niku nggih luweh mulya. Minat du'ai daripada dungo. Nah, sebab no dungo niku ngoten. Wa dzalika listimali ala tadarru wassana. Mergo napa kok akrama ala Allah? Nggih mergo teng dungo mriku mengandung wonten dipindipine, wonten ngaleme. Nggih. Wal makna laisa syai'un min anwa'il ibadah al-qawliyah allati syarafat lughayat tuha akrama indallah minat du'a. Ngoten nggih. Dadi ora ana sesuatu saka maceme ibadah sing bangsa qawliyah sing lughate niku luweh mulya nek nggone ngarsane Allah daripada napa donga. Nggih. Atus donga atus pun lali donga. Kadang tiang ya lali itu buatan purun jaluk. Insya Allah senang jaluk ini. Al-Fatihah. Bismillah. Ya kan Allah. Ya kan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan dzakirin, hamdan yafi ni'ama wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'azim wa 'azmi sulthanik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa 'afiyatil abdan wa shifaiha. Wa lil absari wa diyai wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma fi lana dhunubana wa liwalidayna wa rahamuma kama rabbayana saghara wa limashayikhina wa mashayikhi mashayikhina wa liustadina wa liustadi ustadina wa liabaina wa liumatina wa liustadina wa jaddadina wa liman ahsana ilayna wa liman lahu haqqun alayna wa li jamiil muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Allahumma ij'alna wa awladana wa banatina wa ahlana wa dhurriyyatina wa talamizana wa tilmizatina min ahli al-'ilmi wa al-khairi wa al-'ibadati wa al-salati wa al-Qur'an. ولا تجعلنا وهي من الشر والضير وجعلنا وهي من المتقين ولا تجعلنا وهي من العاصين وجعلنا وهي من الذاكرين ولا تجعلنا وهي من الغافلين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين الفاتح